Ya seperti ini kawan-kawan, terapi untuk penderita stroke ya. Usahakan kalau pagi hari itu jalan kaki tanpa sandal alias nyeker. Kaya nalika sik cilik belajar mlaku. Nah, wes bocor ngarep mburi. Kaya zaman sik cilik belajar mlaku ngono lho. Sikile loro pisan. Iya. Loro tenan. Seperti ini bolo-bolo kanca-kanca sing sehat aja sampai loro. Nek wis loro, nek stroke ini berjalan pun sulit. Apa mana pengen happy jalan-jalan. Enggak iso. Maka dari itu sing sehat dijogo pola makane, dijogo pikirane, aja sampai kena stroke. Kaya Isbel iki wis 5 tahun belajar berjalan sih sulit. Wis alhamdulillah wis iso jalan. Gimana ya, sejak diajak ngonten itu malah perkembangannya cukup baik. Ngono kemlalet. Aku nek wis sehat arepe numpak sepeda motor nang pasar blonjo. Wong kontara angel. Kontara angel, mangane sembarang dipangan. Wis ngono iku kudu dikulenakne, ngono aja ngalem terus sampai loro ndak gelem gawe andake, ndak gelem laku. Mar-mar berangkang ora gelem laku. Kan benane kuwi wis abang-abang lho sikilmu. Kuwi berkano kuwi kakan ngono, kena banyu kuwi. Enggak kok suwine. Masang sikil nggih sandal kok yo. Angel lem lho. Ono lek karo iwak pite kok seneng. Enak. Enggak kok aja guyu. Ya ngene iki wis diomongi angel kok tara ra gelem. Karena udah gelem. Lek karo iwak pitik seneng. Enggak kok benakno. Ini lho. Yo. Yes. Ayo metu ganggangan kene. Wong mlaku angel ae arepe nganu iki, arepe ning pasar blonjo numpak motor. Waduh. Berat. Montore lemeng. Akeh wong nyawang bolo ya. Jadi penderita stroke iki wis kudu siap mental, siap segalanya lah. Terus usahakan selalu tersenyum, akeh guyu. Jadi anak buah Pak Purnomo ya ora apa-apa. Ayo to, Ben. Melaku berjalan berarti berapa meter ya? Ini sekitar 10 meter ya, bisa setengah hari, setengah jam. Wong terapi jalan kaki sih oleh melakukan piro wis leren. Berarti penderita yang seperti ini tidak pengen mari, jadi pengen selamanya yang ini. Pengen mari, kong sing ora pengen mari sapa kok? Di terapi jalan nggak gelem, loro titik loro. Tapi nek ndak iso mlaku nangis. Ya seperti inilah orang yang penderita stroke itu serba sulit, angel ditoto, angel diatur.
Metu kan susu ning Pak Pur ya, Kong. Jadi ngancani astagfirullah. Jadi ngancani wong lara stroke utawa ngopeni wong lara stroke iki jan butuh kesabaran ekstra ya. Kadang sing Jingong jen. sering iku ngangkel terus diomongi angel, banggil, rewel wis dadi siji. Ya beginilah kehidupanku sehari-hari karo Isbel. Berjalan ini ya kurang lebih 5 tahun. Ya apa penghidupannya kita ya wis mbuh kersane lah. Tangan iki kok ayo kehidupannya.